kacamata sendet sisih ta? Aku ora ngerti nek kuwi lho. Kowe kok ana prajurit Ndrawati kok kacamata sendet sisih iki sapa? Nek menawa kentung ngawur wae kok. Kuwi Setyaki jebol kepalang kowe. Wo, koyo ngono. Ngerti. Niku satriya nglesan Raden Setyaki. Nek sampeyan diterus-terus tanding kalih niku yung kriwian dadi grojogan guyon dadi tangisan. Cilik loro gedhe tumekaning patika, wirang bebarang nganti kalah karo Setyaki kok. Wah kok ngoten. Mergo aku mung didhawuh, ngestu padha dawuhe Sinuwun Prabu Buma Sunijo Narakasura. Setyaki tatar kadigdayane. Wah, nggih pancen isih ana sing gawe natar ditatar ya lho. Nggih, pun mriko nek kira-kira tasih ana kekuatan ora ketang sithik nggih digunakake. Nek wis jeh kuat, nek wis ora kuat, napa ajeng beto jamu saka nggen kula? Kowe ndek jamu apa to, Lung? Aku ki jamune marai kuat tanding kok kowe iki. Wujute biru. Wedhus ngono wae. Ora urung kok rono kuwi jlontrunge kok. Kowe iki ora ngawur wae. Wong tuwa bareng diwehi kaya ngono. Ketek tenan ora. Ngawur wae ala mesake wong penggambang wis tuwa kowe obat kaya ngono. Mangsane mlaku ya dheyek-dheyek wae. Geguyon sakarpe dhewe semingir. Keplok ana kaya wong gabur doro, surak iki wong adu jago. Ora iso ngendar Setyaki tutu Kumbarawati kok wangi putu kok tanding mawon sing ati-ati. Wah. EO Wah. Ayo. Mokso jalo banyu kowe. Barat kowe. Wah. Wah. Waduh, mati ya waduh. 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 Median. Canda sikut buat. Wah. Waduh ya. Wah. Waduh ya. Wih, dia nyaduk utang. Wih, menggelik Tripati.